secara komputer. Mbak, 6 kilo ini urung anu, ini ngapain 6 kilo ini? Bersama 6 bakul sate. Bukan nyebel. Bakul sate yang sambil lendang. Nyebel itu ini gitu, Jok. Sambil. Mbak, lemu mbak ini mbak. Jok. Bakul sate ini. Mbak, lemu mbak ini. Mbak, lemu mbak ini. Mbak, lemu mbak ini. Lemu mbak. Lemu mbak. Lemu mbak. Iya, mudah-mudah selemu mbak. Iya, mbak. Gede dua rayu tanpa ciri mbak tur lemu gede dua lemu ayu tanpa ciri mbak murah ya orang-orang. Orang tak tawani rego pas gimana Pak itu Bang Romul. Ya ora wah. Gimana Pak Mbak Bang Romul. Lah kowe nek nek 16 ta tak bayari beliau. Tak pasar itu turu tono ning kene. Lho Mbak, ya ngene bagus. Turu ning tak pasar ta. Tunggu tamat-tamat Mbak Bang Romul. Kayak budone rene karo. Ini lanang kuwi. Ganteng. Lah iki 16.
buat ini hidup sate, jatah sate ini. Jatah sate. Jatah sate ini gini. Oke, siji lho, Mbah. Heh. Iki kan sate toh? Iki iki jatah sate iki, atang jatah sate. Bakul sate dibeli ngene iki. Belum betul ngapu tenan. Aman. Rolas. Terus yang disek kan? Buat tanah. Belum ada juga. Oh, aku sih masih menjaga roti. Kita apa? Aku beli sama orang lain. Kau iya nek? Kau iya dok? Betul. Ini deh endo nek. Saya kurang selawe ya, Mas Ben. Sampai lu kepingin bawa. Kepingin bawa, kepingin sekilo deh. Ada gini, kena asal apa sih? Gini lemu. Teman-teman, ini aku udah dapet ya kambingnya. Udah 950. Nih. Ngutang lo mas, bayarin ngutang lo. Lah aku beri jauh dulu buat sumpah nih. Sampai dolet berarti sampai. Tenang, banyak peteng kok. Ya enggak maksudnya sampai boleh teman-teman berhenti ya. Boleh jalan. Tahu dulu cakek lah. Lama nenek orang. Dan itu jajar ini beda-beda. Ada yang dari 27, wonten sing tego-tego likur, wonten sing selangkung. Sama selawe iki pasir. Yo matur. Rene eketan iki. Saya sedulur. Dijol kene arene. Mungkin ajol ya ketan kali. Oh, bae to. Mbah tukar 50 ribu apa? Ora nek. Mbah. Hah? Do party ya. Kowe pamu pan tanggane party. Iki wong sanggone kulo gendure iki. Iya, aku nek. Cek sedhi. Mbak, Mbak Riyan. Terus Mbah Nur. Nang lanange kaya Mbak, Mbak, makasih nggih. Tukane daginge. Mas, suwun. Ya. Tukane daginge kaya bakule. Nggih. Oh, ini aku lemuh nih. Jadi simboi. Tapi ya Pak anu nak. Bareng aku kan nyambung aku nak. Lah yo nyambung aku mo. Enggak. Sing kowe ora agung. Ora agung iki. Gendokmu lho. Ora dewe-dewe lho le nggone. Aduh, teman-teman repot banget ini.
bawa anak dua ke pasar hewan dan pulang bawa pisang. Oke, udah dulu ya teman-teman. Nanti aku beli kambing dua. Iso jemangan kowe arep dibelah kowe. Arep dimu ngono kowe iki dimu kan iki setahun ngono wis gedhe. Diam. Kuwi ambil lek iki. Wis mendem ya nek. Mendem, mendem sekali kelengkenge kaget-kaget. Dadine ora. Wedi ya. Nek ditalene ya ora apa-apa. Aduh. Ela di padengin. Oh.
Wedes, dicane kroso. Sisi mana? Ruame wae ya. Ai tembane ae. Yo. Mang esuk e lambe to. Pepe badan garing. Ya, ya. Ada di tangan ngene. Nek masalah demi kosane. Iya, iya, iya. Masalah dile sik kosane. Gareng. Nyewa kursi nggon ku apik. Ayo, kursi. Tikre dijipok ya? Iya ta. Yo kan dibawa apa kae? Kita ambil kecap lagi. Ayo rasane yo. Berarti jantan boleh. Ngene. Lho ora, tekan lho. Ngono. Yo. Ngene kurang ngono. Ngono kurang ngono. Wis ngira kok. Ayo. Iya. Udah matang nih sate guling. Sono. Ayo kita cicipi. Ayo sa. Wis kene aja dires nggo tontonan wae. Ayo bodo diabet ae nek pengin. Ayo sing tukang kerajaan ayo sapa? Diwaku wak ngono. Sefe wi tukang kerajaan. Tukang dene piring ya. Bawa. Ora dingin iki kan. Kuwi anu sok golok. Eh landesan. Makanan wajib dipangan. Bosko, bosko. Budget. Lah iki sono boleh. Lah iki gak ono mana to? Sehat-sehat iki wis. Siapa bumbu? Lah ladung mana? Ading. Kambing guling. Rasane sih. Iya. Ojo dipayane ngono lho. Panas kok tangan menyal. Dirasake kumes tangan. Nah, ngono lho. Ayam ayam. Saya sarapane mie ayam. Ora enak lajeng to. Beri seres kaya. Nek jalun-jalun. Rampok to. Golok-golok ora enak to, Lik. Arep jangan. Ini arep jangan ya ora kena. David gila, David. Ayo, Ayo, nanggo flash lo. Gene flash. Mas Doni ngiras.